Monggo Pak Monol siap kirim siap ben suarane lantang. Suarane lantang bener. Cek. Ora dicak-cak wae. Wis sip kok kadhe wis dicek malah jebule mlenthung. Nah. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kagem umat Islam kagem agama Katolik menika kula dereng ngertos. Haleluya. Wong niki lah memperingati hari Natal nggih. Nggih. Niki dalam rangka napa niki Pak Mono? Pripun Pak Kayun? Ini jawab pripun? Sugeng Natal ngoten kok ya. Oh nggih. Niku kadose kok hari haleluya niku kadose sae. Nggih. Pokoke Kok mau ora mimpin mundulan ket mau wae ora. Ke Indo iki kok Pak. Wah. Napasane melu joget ora melu joget yo. Napase ki sesek. Alah. Kok yang lerut sepan wae. Heeh. Monggo niki disiapke riyen Pak Mono. Pasukane siapke sik. Semuanya siap, gerak. Apa? Lagune apa iki? Ora tahu. Iki to ora latihan iki Mas. Pak Mono iki. Wong nek latihan kae mah disingkir-singkirke kok. Iyo. Ngawur. Hadap kiri kanan, gerak. Nah, yo. Hadap kiri kanan, gerak ngono. Udu-udu kuwi Pak Monol. Apa jan? Wis pokoke iki manut ketuane iki. Oh ya, madhep majune. Loh, Yo, nek ora kleru wae. Niki jane manut Pak Pri Bugeran. Oh, manut Pak Pri Grinjing. Monggo Pak Pri. Go, lagune napa niki? Ayo. Terus ke. Kok Aku gak nembang kok. Aku temondolan sasusure ibu. Ya. Mboten terus kan iki, Pak? Oke. Aku temonolan sasusure ibu. Ojo ngedolanan namun dadi keguyu. Aku nemono nesa susure ibu Conggo dolanan namun dadi keguyu. Ha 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 ha.
Sip, ngono kuwi Pak Mono. Istimewa. Jane saka kuwi perawat rumah sakit Merah Putih iki kudune nang burine bocare kuwi. Seragame ben padha. Saka perawat rumah sakit Merah Putih iki kudune nang burine bocare. Gandeng karo sing wong EO iki jane ora masalah. Mundur. Nah, ganti. Bucane nang ngarepe. Seragame ben kandeng. Nah, nang ngono ki lak etangane iki karo lemu karo wong EO. Ya toh Pak. Niki ben sigra dilakokke rumiyin nggih toh. Wis ben ketok le semangat. Gayeng. Ora nyana ora ngira koe madhep taline ngasmara tresnaku kang tulus suci rambok Joko malah kok blenjani Apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu najan apa jroning ati nanging aku ra bisa jati apa wis ora kelingan sumpah janji mung ngarang aku sinar selita rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wis ganti taun ketika nanging sliramu ra kirim wato saiki wis teko koe malah kandeng liya sika rambut Joko malah kok blenjani pancen wis nasibku kudu bisa karo sliramu nanging amrot jroning ati nanging aku ra
Pripun iki Pak madem mriki? Oh sip, nggih. Kok saiki dadi marprene Pak Mono? Oh, mau marep rono saiki marep rene. Oke, piye kuwi ayo. Ayo piye kuwi? Piye tak ki? Biayane. Nggih. Terusin apa Pak Mono? Ada balapan. Gerak. Dingapunten Gus. Nggih. Kula wonten jumeneng tengah nginggil. Nggih. Nggih. Gus sinten, Mas? Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Wajib kaya dalan wadon lurung ilmu. Wajib kaya dalan wadon lurung ilmu. Aja liren yen durung rusak bodohmu. Aja liren yen durung rusak bodohmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Boleh, Pak. Panjen Semono ya, iki. panjen Pak Mono li sen ngono kuwi. Gadok. Le nyempret. Iya nyempret. Nggih, Pak, niki wajibe malih napa? Napa niki, Pak? Aduh. Dadak siut barang ini. Napa niki? Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Monggo bapak-bapak ditane kakian anggenipun salah sapa di atas sami-dalan. Monggo bapak-bapak ditane kakian anggenipun salah sapa di atas sami-dalan.
Hae sor. Terus apa Pak Onal? Terus apa iki? Ya Terus Evani. apa, Pak? Ya Irfani apa Mafailatun? Apa ngelmu iku apa-apa? Monggo Pak Ona. Oh, nyeluk Lagu-lagu. lagu. Oh ya. Lagunya apa? Nagih janji dong. Arek nagih janjine sapa Oh. ya Mas Condong iki kok. Lho Mas Upi, sing mburi dhewe iki nyuwune lho. Apa? Rondo teles Mas. Waduh. Aduh. Empun sepuh ya nganu rondo bareng. Ya. Oh apa Mas? Hah? Mbak aku njaluk siji nih oleh. Pak Onal. Nggih. Iya Pak, sing teles-teles dicake wong ya barudan ya toh Pak. Oh, barudan. Barudan. Yen aku ra doyan mangan, yen bengi turu kasakisian, beta pikir rondo teles rekandang, dadi manten sapa sekolah berat. Uton mangkep mukir asmara datang, hatiku bingung sing tak pikir rumangsa. Utan keres ing mangsa kandika